Ia diucapkan selamat datang kepada Agus Sifaul Maula beserta Agus Mulia Muhammad yang akan mengisi pembacaan maulid pada malam hari ini. Sebelum masuk acara inti, lebih afdalnya kita mendengarkan opening dari Majelis Sholawat Bedal Sholawat beserta komunitas Sholawat Spiduk Sahabat. Sebelum kita buka opening pada malam hari ini, saya mau lihat semangat dari Bapak Ibu dan jamaah semua. Sholawat Nabi Muhammad. Sholawat Nabi Muhammad. Sholawat Nabi Muhammad. Sebelum opening dimulai, kami mohon kepada Bapak Kepala Desa dari Desa Nusa Maju dihaturi untuk naik ke atas panggung beserta sesepuh bini sepuh yang sempat hadir pada malam hari ini. Marilah kita saksikan opening dari Majelis Sholawat Bedal Sholawat beserta komunitas Sholawat Spiduk Sahabat. Selamat menyaksikan. Jangan dengarkan mereka mau berkata apa. Mereka ingin pada kita karena berdaya. Tentang semangat dan tanamkan iman di dalam dada. Bersolat bersama kita bedal sholawat. Berdasarkan cari pahala memuji Nabi.
sholawat bersama kita berdalil sholawat. Berdasarkan dari pahala memuji Nabi yang mulia bersama hati ulama mengharap syafaat bersama berdal sholawat. Kita berdal sholawat kaum muda mau tua berkumpul bersama mengharap ampunan dosa. Ya Habibi ya Habibi Habibi ya Habibi ya Habibi ya Habibi ya Habibi anta husni wa murabi. Ya Habibi ya Habibi ya Habibi ya Habibi ya Habibi ya Habibi anta husni wa murabi. Ya Habibi ya Habibi kaifa ashqa ya Habibi ya Habibi kaifa ashqa Kaifa
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing lanang wis banter, sing wedok kurang banter. Kula baleni salam kula malih sepindah malih dijawab dengan keras dan semangat, karena kekompakan itu bukan masalah jamaah yang sedikit, bukan masalah jumlah, tapi kekompakan itu adalah masalah semangat. Dijawab dengan keras dan semangat, dan dijawab salam dengan keras dan semangat. Kula ajeng salam-salaman sampai subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sadereng kula mulai tulung jamaah yang masih ada di luar utawa ingkang jagongan teng ngajeng TPA, kula aturi ing lokasi mawon sadaya Kang Banser, Kang Yudi, teman-teman panjenengan Pak Sudah, monggo kula aturi pinarak wonten mriki sayang-sayang kali kita Kang Heru tolong dikondisikan Kang Heru. Bismillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin, Sayyidina wa maulana Muhammadin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ma'asyiral ulama wal fudala, para alim, para ulama, sesepuh, wuni sepuh, haji sepuh saking desa Nusa Maju ingkang tansah kula hormati lan ingkang dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, bil khusus wal maksus dumateng panjenenganipun Bapak Suyanto. Bapak Suyanto selaku Kepala Desa Nusa Maju beserta staf tata usahanipun, dumateng panjenenganipun Ketua BKM Masjid Jami Nurul Huda, panjenenganipun Kiai Yaya Sutaya. Oh, yang susul itu Yaya Sutaya. Pengurus PHBI panjenenganipun Bapak Mustafa, wabil khusus wal maksus Aidon Kiai Muhammad Thayyib selaku pengasuh Pondok Pesantren Sabilul Asfiyah ingkang tansah kula hormati lan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, dan juga banom-banom Nahdlatul Ulama, wonten mungkin saking muslimat, wonten mungkin saking fatayat, Banser, Pagar Musa, dan seluruh banom-banom ingkang hadir ingkang tansah kula hormati, wabil khusus wal maksus pemuda, para pemuda sekaligus karang taruna dari Desa Nusa Maju yang saya hormati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan paling utama, monggo sareng-sareng kita puji syukur wa ngersa sareng Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan kali ini kita sedaya tasih saged makempal wonten
Masjid Jami Nurul Huda dengan keadaan sehat walafiat, suasana yang begitu tenang dan nyaman. Semoga ketenangan dan kenyamanan ini juga memberikan kenyamanan kita fid dini wad dunya hatta akhirah. Salawat serta salam Allah selalu tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammadin. Semoga kita semua mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula hormati, alhamdulillah. Pertama, kawula selaku pimpinan sekaligus pendiri majelis bedal sholawat yang di bawahnya, yang di dalamnya niku juga wonten sekumpulan ormas, sekumpulan majelis-majelis juga. Salah satu galipun konco-konco saking ormas yang dalam hal ini dipun ketuai kali Pak Judi sekaligus penasehatnya di belakang kula. Ini penasehat saking ormas wonten Gus Wawan. Ini Gus kali Kiai Haji Riki, Kiai Farmas, dan beliau satu visi dan misi dengan kami sehingga beliau membentuk majelis atau suatu organisasi yang disebut Sholawat Sebidung Sahalwan. Harapannya apa? Harapannya dari perkumpulan, dari adanya majelis bedal sholawat besertaan dengan majelis-majelis yang ada, mampu menjaring terutama kaula-kaula muda yang mana akan menjadi tongkat estafet generasi penerus bangsa, generasi yang akan memperjuangkan bukan hanya Indonesia saja, tapi memperjuangkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Makanya pun kaula mengucapkan terima kasih kepada kepala desa pemuda Nusa Maju Karanglarang, ibu-ibu sedang rawuh. Ini adalah bentuk partisipasi panjenengan. Kaula hanya mampu mengucapkan jazakallahu khairan ahsanal jazaa. Semoga rawuhan panjenengan sami niki dipun bales dening Allah Subhanahu wa taala ingkang akhiripun mendapatkan anugerah surganipun Allah fil akhirah. Dengan syarat napa? Dengan syarat nek majelis urung rampung durung iki sing angel. Lek majelis durung rampung durung maka kita ada simbol, kita ada slogan semboyan pantang pulang sebelum mahalul. Ya, makanya lenten ibu-ibu kok saurunge mahalul ya balik esuk ben swarga yo keri. Nyapa awak swarga kok keri sebab majelis balik dhisik saurunge rampung. Makanya sedanten sepakat nih sebelum mahalul qiyam belum pulang, sepakat ya. Nggih. Karena apa toh? Apa pentingnya dan ibadah yang paling penak ibadah kamu sholat. Sampean sholat niku 5 waktu dalam satu hari, kadang-kadang kawan awak dhewe niku sholat sedina niku berapa? Waktu maghrib karo waktu ngisa. Mergone waktu maghrib ngisa niku waktu sing akeh wong. Lek subuh as-sholatu khairun minan naum. Yes, alarm tidur sudah berbunyi. Makanya lek sholawat dalam kondisi hal apapun, dalam kondisi apapun, niku
tetap angsal ganjaran saking kersa dalemipun Allah Subhanahu wa taala. Makanya ibadah sing paling mudah ganjaran tur kata nggih punika namung majelis salat, namung ndonga salat. Makanya kula tungakaken muga-muga sedanten ingkang rawuh niki diampuni sedaya dosa-dosanipun kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Sing wayahe dina iki mau maneh, dina bengi iki maneh hadir ing majelis niki barokah selawat dipanjang umure 30 tahun. Berarti nek umure 60 tahun tambah 30 tahun dadi sing 90 tambah 30 dadi lah kapan jenengan ajeng wafat? Sing penting berkah sholawat muga-muga kehidupan kita dipun tata kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Makanya ampun heran kalau majelis kita itu majelis sing paling los majelis bedal. Ping napa? Jenengan lek nyawur ning gini kita niku wonten ruminan setiap malam Jumat di akhir bulan teng markas Kahanan mriku. Is padahal pondok pesantren. Teng markas kita jamaah sing tekan iku wala. Enek sing kopiahan, enek sing ora kopiahan, enek sing tatoan, bahkan enek sing non-muslim itu hadir di tempat kami. Ini sekaligus informasi buat kanca-kanca Nusa Maju pemuda-pemuda ini pingin bareng-bareng setiap malam Jumat di bulan terakhir di setiap bulan di akhir bulan malam Jumat niku rutinan wonten markas. Di sini wala sama pingin ngerti sini reno ya jenengan moro mriki. Reno niku enten sing lali sing tak hormati niki rencang seperjuangan kula. Sing nom-nom niki namine Gus Balia Muhammad. Omahe BK 11 Pondok Kafilah Al Amin, statusnya jomblo. Makanya mbak-mbak rondo-rondo marai Gus Balia matur kaliyan kula Gus insyaallah kula badhe nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad niku bojo pertama Ron wanita. Kita doakan muga beliau dipun paringi cucu ingkang terbaik dening Allah Subhanahu wa taala. Ya syukur-syukur oleh wedok Nusa Maju. Sing amin malah sing kalah sing arep sampean. Wah, kene bahaya. Arek-arek lanang sing lanang. Monggo kita mulai saderengipun monggo kita bertawasul kepada Allah Subhanahu wa taala menyambungkan kepada para leluhur kita yang sepah kita. Mudah-mudahan barokah majelis bedal Quran majelis sholawat punika sedaya leluhur kita dipun ampuni sedaya dosa-dosanipun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabiyullah Muhammad sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratil Mustafa sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad Rasulullah Jibril wa Rasulullah wa ila Rasul syawal bin Abdullah sayyidina Muhammad wa Rasulullah sayyidina Muhammad syahid Allah wa sayyidina Muhammad wa Rasulullah muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat syahadu la ilaha illallah. Al-Fatihah.
وإلى حضرة خصوصا آبائنا يا الله وأمنا يا الله آبائنا يا الله وأمنا يا الله آبائنا ya Allah ummina ya Allah disebutkan bapak ibunya masing-masing yang sudah meninggal ataupun yang masih hidup. جد وجدت من المشايخ ومشايخ وسائر أستاذنا من أحب إلينا وتشبع علينا ونفس الحرية في المنصب والدرجات وعد حاجة وحاجاتنا يا الله اقضي حاجتي وحاجاتنا يا الله اقضي حاجتي وحاجاتنا يا الله. Insyaallah majelis kita tinggi, majelis sholawat tinggi pun hadiri para kasih dan malaikat pun Allah, maka monggo disebutkan hajatnya masing-masing ya Allah. Inna nas'aluka ya Allah. Min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah, min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah, min hawaijid dunya wa hawaijil akhirah. Man ma fi hadhihi al-rihlah min al-bakal fi hadhihi al-rihlah musamaju al-Fatiha. وآله
Bil
Ya Rasulullah
Rasulullah Muhammad. Lanjut. Ibu-ibu lanjut. Lek lanjut kula pengin kula semangat kok bapak saya sampai hari ini. Kula iki saking Lampung langsung menuju ke sini. Ayu kula, mbak kula niku nikah ini. Karena sebenarnya hari ini ketertimankan dari pihak laki-laki. Tapi karena kula dapat jatah ning sama maju. Mbak kula tak tinggal kula manut mbak kula. Mbak hubungi panitia ngecek nggon transit ini ora didudoi citane boleh dhewe. Mane karena niki kula pengin ngetes karo para panjenengan sedanten beto HP. Sedanten beto HP. Sedanten beto HP. Sakniki HP ini flash durung ning kabeh. Sing duwe HP flash durung ning kabeh. Sing HP ini cekitet layare durung. Ben ketok rame, ben ketok megah. Kita cahayakan malam ini dengan cahaya kenabian. Kita cahayakan malam ini dengan cahaya kerinduan. Kepada siapa? Kepada Nabi. Kang Pakar Musa, HP ini lho. Baca Masya Allah. Foto yang ini tinggal sih. Yang kalau sampai tinggal tidak akan meninggalkan yang lain. Flash dulu no. Sampai mereka selalu doa. Kertas, kopas Allah. Tadi lagi pertama APRF itu hidup nilai flash ini. Tapi pas Allah. Ben lho, mesane sing live streaming lho ben oleh gambar. Nggih. Mesane Mas Henry lho, awake wis koyo ngono lho. Iki ngapok neh iki bapakne. Rasa donane. Paham ya? Mpun diurip wis dandan. Mpun. Allahumma sholli ala Muhammad. Doharati
ya kudu ana tungane. Sing paling penting kudu ana ngaji. Ngaji. Mergo napa? Sholawat niku lek dibarengi kabeh ngaji, ada dua majelis yang sangat dicintai oleh Allah. Sak liyane iki dibentuk kabeh Allah. Napa? Pertama majelis zikir, nomor loro majelis majelis rasa-rasa tidak masuk kategori ini. Majelis zikir karo majelis majelis rasa-rasa seperti kono. Empek-empek ini neraka. Makanya sing rasa-rasa ini biasanya wong wedok. Mereka wong wedok itu terkenal cangkeme pinten. Lek sing keplelet iku wong karena terkenal ndas piro lho. Nggih, makane dipun dalaman sampeyan iku ning swarga ning neraka paling akeh sing ngisi niku wong. Senajan to sing mlebu swarga paling akeh ya wong wedok. Dadi mlebu neraka paling akeh wong wedok, mlebu swarga paling akeh ya wong wedok. Nek wong lanang niku apa iki? Niku saya. Makane monggo kita pada malam yang berbahagia ini dipun dawakan ya. Gusti Allah itu dawuh, "Kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un." Didhawuhi kami Gusti Allah Muhammad ngomong ning umat-umatmu. Omong ana. Piye ngomongi? Hei umatku, kul bi fadlillah wa dengan fadlullah dan rahmatullah. Fa bidzalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un. Ada dua perkara sing disambut berbahagia, tidak oleh sedih. Napa? Pertama fadlullah arupi ilmu. Nomor loro rahmatullah arupi lahiripun utawa hadiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dua hal ini tak boleh ada berbeda. Makanya sholawatan itu ngopo kok sampai gini-gini, ngopo flash dulu nih. Niku adalah tanda berbahagia. Nek gak urip flash gak gelem gini-gini, iki antara dua hal. Siji antara orang dikai duit karo bojone. Nomor loro isih kerah karo bojone. Lek sing nom-nom ya berarti kerah karo pacar. Lek wong tuwek nggih. Lek wong nom antara loro juga. Antara kerah karo pacare karo ditinggal rabi mantane. Lho, makane ana ungkapan ngeten. Kula ki kadang-kadang nek delok Facebook utawa delok WA, kadang gedhe aku itu. Gedhe napa? Wong itu nggih statusnya. Ketika disakiti, dia membuat status semua laki-laki itu sama saja. Tenang. Tapi wong itu gak ilang ketika menyakiti seorang laki-laki, ya Pak. Sama contohnya Sandiku. Sama rasa sebelum ganteng kita terboyo ya. Ganteng dari loro ati. Makanya sama golek cewek atau bojo loro sing elek bisa. Kayak sapa kayak Rian ya. Ngapa kok golek bojo sing elek? Sak lawase telah. Elek. Tinggal yasinan aman. Jajal bojo ayo tinggal yasinan. Harap to. Ren
ngajar. Dua hal ini kudu disambut berbahagia. Makanya sing hadir di majelis ini wong isih susah. Rono utane akeh jenengan buat utang. Sing penting dibayar. Lek isih cerah karo bojone jenengan buat niku. Oh bojone wah ini kok bojone. Diguak itu cerah. Hadir ning mriki kudu berbahagia. Napa melih tak kei cara aku nek iki diomongi sampe malaikat Jibril. Ayo mari. Gus, jenengan iki apa anak kowe sing lagi viral? Mama Gufron Gus kudu ya. Iki guyon lho iki. Kula gak iso ngomong ambek semut iki gak iso. Makole iki bisa teroki lah, tapi itu mati. Sama nanti kepingin bahagia tak kayak konsep. Iki berlaku di goseng kue, yo berlaku di goseng tok. Gelem sampe. Purun. Sing jomblo cek ora jomblo ae. Sing duwe bojo cek iso seneng karo bojone. Sing urung duwe bojo ya iso sabar nrimo keadaane. Tak ijo tak konsep niki konsep iki saking panjenenganipun Syekh Saleh saking kitab Khitabul Mimbar dipun dawaken ngeten inna asla sa'adati ayyaj'ala mar'u fi hayatihi salah satu asya lek umpama awakmu pengin bahagia awakmu kudu iso ngumpulne telung perkara kudu iso kumpulne telung perkara yuhaqqiquha jami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha sing telung perkara mau dikumpulne dadi siji ning awake dienggo lawan hawa nafsu nih hawa nafsu ki apa Gus hawa nafsu sing paling gampang sampeyan pahami sesuatu hal sing ngajak sampeyan maring dalan ora gelem ibadah nafsu. Contoh ya. Contoh salat subuh ki apik napa apik? Apik napa apik? Lek wong ora tinggal salat subuh, lek wong tinggal salat subuh iki apik apa elek? Wong tinggal salat subuh yo apik apa elek? Elek kok. Dilakoni apa ditinggal? Ayo, mulai jawab begini. Ketero itu nggak tahu sholat subuh, atau sholat subuh campur sampai duha. Nah, niki lek telung perkara niki saged dengan kumpulkan di dalam diri panjenengan. Contoh melih, iso nganggo, iso nglawan hawa nafsu. Contoh, tak takoni nduk banget. Sampeyan kulit cewekan ning pepetengan karo cewekan ning padangan milih padangan apa ning petengan? Hah? Belgedes. Randel. Iki Gus ning padangan kulit rada sepi patene lampune. Contone sapa? Wonge teko. Malah ngono kok. Lha niku nafsu iki. Lah cek supaya iso nglawan, cek supaya iso bahagia. Cek supaya pada akhirnya jenengan mampu berbahagia. Ada 3 perkara sing kudu dilakukan. Gelem tak betul? Gelem sampeyan betul. Sampeyan gelem nglakoni iki insyaallah duwe bojo ya bojo sing saleh. Duwe bojo wedok ya sing salehah. Duwe anak-anak sing saleh, nek lanang anak wedok yo anak sing saleh. Telung perkara. Pertama, Allah Ta'ala a'tana wa wajibun wa wajib wa aujaba alaina asyukur. Gusti Allah itu ingkang maha ngekeki lan kewajiban bagi kita mensyukuri apapun pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saiki tak kei contoh sing
loro. Gusti Allah itu ngekaki cobaan tengene awak dhewe. Lah awak dhewe iki wajib sabar. Syukur ini wis dibahas maka syukur ae. Kudu sabar nek dikai ujian kudu sabar. Sabar ora kira-kira. Tenang. Saya itu sabar. Pomo sampean gak dikai jatah wedak sabar. Alhamdulillah kabar baik bapak-bapak konsumsi wedak nek tuku rokok. Sabar kok. Karena apa? Zaman dia kan zaman saya ini betul diuji. Nabi Adam diuji, Nabi Nuh diuji, Nabi Muhammad diuji. Dan awak diuji kayak ini. Awak diuji gak pernah gawe sekolah. Awak diuji gak tahu hadir di majelis selawat itu jelas diuji toh. Lah kadang-kadang awak diuji lucu. Lek ketika awak dhewe iki diuji utawa diuji karo nikmat, diuji karo ngadap awak dhewe kaliyan Gusti Allah, lek diuji karo nikmat kadang-kadang ora kaliyan Gusti Allah. Misal saya tak takoni, Bu, sampean dikai duit 10 juta saiki nikmat murah, kira-kira sampean sabar syukur apa enggak? Apa kowe gelem aku ya? 10 juta menurut Bapak masjid kok. Ya toh? Lah, tapi jajal ketika sampean bagi kae belas sampai Gusti Allah. Kira-kira awak dhewe iki dengan Gusti Allah, kalian Gusti Allah Pak ya. Ya toh. Wis gampang wis diuber-uber utang kira-kira dhewe kalian Gusti Allah apa kalian karo dhewe. Nek wong nguber-nguber utang nek sampeyan bang plecet ngono. Sing guyu biar berarti utang kabeh bang plecet pakai. Bang plecet teko nggih. Bang plecet ngono. Kira-kira apa duit apa Gusti Allah? Duit. Ya toh? Duit kok. Kok kuwi lawan selawatan karo politik sing diarep arep duit ta? Wong e teko. Lha sak duit. Sing ora duit Gusti Allah. Padahal ujian Gusti Allah itu menandakan bahwa Allah itu senang karo sampeyan. Maka nih ibu-ibu lek semakin diuji kabeh Gusti Allah, berarti Gusti Allah itu seneng karo jenengan. Sing nonton ditinggali mantane rabi, berarti Gusti Allah menyediakan wanita yang terbaik di depan jenengan semua. Sing sing tuwek yo seneng. Tenang, sing nomor 3 bener kalapan iki. Istaghfirullah hadza iman fi kulli waqtin. Jaluk sepuro kabeh Gusti Allah di setiap waktumu. 3 perkara iki lek jenengan lakoni jenengan bahagia dunia dan akhirat. Istaghfir jaluk sepuro kene Gusti Allah dan fi kulli waqtin, istiqomah setiap waktu. Teng napa? Jangan sadari kula boten kadang-kadang awak dhewe iki dosane kabeh keapiane akeh di. Dosane kabeh keapiane akeh di. Makane cara para ulama niku dawuh Gusti idza kasratul dzunub fakasratut taubah. Lek awak akeh dosane akeh njaluk lek sembuh. Mane ing majelis kita niki Bu los saestu. Jenengan nek sok ben gelem pindhah ingkang mati. Walah, tenang. Lek gur kene ngeten iki sing sopan-sopan. Ngeten iki sing sopan. Walah enek sing rambute iki pirang. Terus burine ora pirang ngeten. Anjen gur nang ketok ngene pirang koyo berobat menakan apa jenenge? Obat suket ronda
Lanjut nggih. Allahumma shalli ala Muhammad.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك والحمد لله رب العالمين ولو كان لنا الفكر من دار أوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسل بسيد وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفيه فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في توجه الخالصة والصلاة المنصورة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرا وعلى باب عزك تحدث حالك تشاهد الفيضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل غاية دعوتك الشاملة الأمر الأكبر المحبوب والمخصص بالشرف الأفضل في كل موطن من مواد البر والمنهج قاصد ذلك في عبادك وسلم إرشادك ذلك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة الكرام من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحق لنا في حركاتنا وسكناتنا بحق عنايتك وأن تحفظنا من جميع أنوارنا وتكلمنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك وأن تبارك لنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب ويرضى آمالنا وتقبل منا ما تحررنا فيه من نياتنا وأعمالنا يا الله من نياتنا وأعمالنا يا الله من نياتنا وأعمالنا يا الله disebutkan ajaknya masing-masing ya Allah ya Allah ya Allah وجعلنا يا رب في حسن حسيب جميع البلايا ومن
kita ada 12 titik safari maulid. Insyaallah puncaknya nanti wonten tanggal 26 niku wonten teng markas besar Pondok Pesantren Jamil Taklim Karang Melati. Kang kula menghimbau buat kanca-kanca khusus masyarakat Nusa Maju nek pengen hadir monggo hadir satu kawon mriku silakan berkontak dengan le pihak le pihak Bawaslu. Nah kemudian nanti mau akan sing kula Gus Budi kalau masyarakat Nusa Maju itu pengen mriki ditosakan rutinan ya kula serahkan sebelumnya dengan masyarakat Nusa Maju mriki. Andai kata ingin dados rutinan setiap bulan satu kali nanti ya kami jadwalkan satu bulan sekali untuk masyarakat Nusa Maju mriki karena insyaallah setelah safari maulid ini ada beberapa rutinan yang akan kita laksanakan konten sing nembung di kita. Nah untuk rutinan luar niku insyaallah teng malam minggu khusus teng markas niku malam Jumat. Nah nanti monggo dipun berkatakan kok memang mriki wau dalem teng ndapa teng ratusan konten sing ngecek Gus kula saking Nusa Maju kalau bisa Nusa Maju itu ditosaken rutinan Gus. Ya kula menjaga mawon. Kalau memang masyarakat ini mengarahkan rutinan dan nanti kami jadwalkan setiap satu bulan sekali mriki kita rutinan cara-cara. Terus putih Gus masalah bisa double kiai itu double jenengan Gus sekali itu rutinan maka harus bisa tidak ada bisa untuk saya kecuali undangan ya undangan itu Pak nanti ya butuh tiap tempat sing lek enggak lek rutinan gratis tis tanpa biaya suara dewi enggak usah lo enggak jalur murah ya tidak murah nggih mugi-mugi napa ingkang dados saja kita sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala dipun ampuni segala dosa-dosa kita keluarga kita penduduk kita leluhur kita hakikat ahipun kita sedaya saged taat syafaat kanjeng Nabi kelak yaumil kiamat. Apabila saking Allah awal selagi terdapat kesalahan kekeliruan yang kula laksanakan ingkang semua jodoh boten kula nyuwun pangapunten kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum. يسعى فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم يسعد فؤادي كلما
Yeah.